2024 iku kon gak mungkin menang. Wis ana sing menang kita saiki. Wis ana sing menang karena Indonesia dikuasai oleh Fir'aun yang namanya Jokowi, oleh Korun yang namanya Antoni Salim dan 10 naga, gak 9, 10 saya kira. Terus Haman yang namanya Luhut. Wajibun lan wajib nasbu imam ning ngangkat imam adil kang adil. Mbok dadekno khabar muqaddam yo angsal wis. Bisar iklan sarak. Fa'lam mongko ngerti sira la humil akli ora kok kelan hukum akal. Jadi orang itu wajib terlibat dalam nasbul imam. Lan nek ana pemilihan presiden utawa bupati utawa gubernur wajib milih. Lah nek ora ana sing saleh ya milih sing aqallu dararon apa? Aqallu dararon. Misale kowe ning NTT kandidat kok kafir kabeh, ya milih sing aqallu dararon bil muslimin apa? Aqallu dararon bil muslimin, tapi tetap wajib milih. Jadi misalnya ngene ya ning NTT misalnya. Calon gubernur kok kafir kabeh utawa non muslim kabeh. Iki ortodok, orientasine gedhekno gereja. Sing iki Kristen sekuler. Ora roh gereja, pokoke rohe sama-sama bangsa Indonesia. Wong Islam wajib milih sing iki. Karena dia tidak punya fanatisme pada agamanya. Paham ya? Berarti ini aqallu dararon bil muslimin karena tidak punya orientasi membesarkan Kristen. Paham ya? Atau sama-sama fasik, iki dosane mateni wong. Paham ya? Iki dosane mok ning klub, ning klub malam. Lah dosa ning klub malam urusane dhewe, tapi nek mateni wong kriminalnya lebih tinggi. Paham ya? Jadi misalnya podo-podo fasik, kita milih sing aqallu dararon apa? Aqallu dararon. Jadi misalnya ning Amerika, kowe dadi warga Amerika. Presiden sitoke terkenal Islamfobia, sangat benci Islam. Sing sitok sangat liberal. Ora peduli Kristen, Islam, Yahudi padha kabeh. Wong dekne ora tau ngaji, ora tau fanatik gereja, ya kita harus milih ini. Karena lebih tidak bahaya, ya karena ndak punya orientasi apa-apa. Paham ya? Jadi kemana milih tetap wajib. Kadang-kadang wong-wong sing ora tau ngaji kon, wah fasik kabeh piye? Berarti ngajine rong khatam, fasik kabeh milih sing aqalli dararon apa aqalla dararon apa aqalla dararon. Ya iku kan otomatis kan, napa? Otomatis. Ya misalnya ngene lah. Kowe iku duwe anak wedok, ana supir fasik. Fasike iku tukang tombok togel. Sing sitok nyuwun sewu fasike iku merkosa. Ya padha-padha ora ana pilihan ya milih bis sing muk tukang tombok. Karena ora ana kaitane mbek pemerkosaan. Ngono kan otomatis milih sing aqalla dararon. Ya jadi kalau sama-sama fasik milih yang madorotnya paling minimal. Ngono kok ora barbar. Mulane wong aja kuper to. Tetep mikir. Islam itu selalu menyediakan jawaban. Mau karena dalam kaidah fikih jika ada dua mafsadah kumpul maka milih akhaffuhuma dararon, paling madharate paling minimal. Tetap ada pilihan. Bukan terus ya kayak tadi kita kan mungkin sebagian saudara kita hidup di NTT. Kan mungkin semua kandidat bupatinya non muslim atau hidup di Papua, mungkin semua kandidatnya non muslim. Kan tidak punya pilihan. Terus gak milih ya keliru, tetap harus milih. Tapi milih sing aqalla dararon. Kan kalau aksara naf'an kan gak mungkin wong padha-padha ngono kan. Milih apa? Aqalla dararon. Ya misalnya kok ngene lho. Ditakdir omamu iku nggon ula, sitok nggon ula ijo mbek kobra, sing sitok mok ula piton utawa ula tali picis. Ya milih sing awor ula piton. Lumayan kan gendut ngono. Maksudnya, tapi aja sate, maksudnya yo tangganan. Kan ini lebih gak bahaya. Lebih gak bahaya. Lah tak mangan aku Gus ora doyan mau piton yo mikir kan. Tapi kan awal kobra atau ula ijo lebih bahaya. Ya, jadi pilihannya itu jadi walhasil ya kalau masalah fasik itu pilihannya apa aqalla dararon apa? Aqalla dararon. Fale samangka ora ana apa nasbul imam ruknan iku termasuk rukun yuk takodu kang den yakini apa nasbul imam fiddin dalam agama. Kamu ndak usah memaksakan khilafah atau memaksakan ideal. Mergo nasbul imam tidak termasuk ruknan fiddin, tidak mendesak-mendesak ahmad. Jadi gamane ini lho. Kamu tidak usah memaksakan sistem terlalu, sistem apa harus apa, enggak perlu seperti itu. Karena nasbul imam tuh laisa ruknan yu'taqad fiddini. Mulane kados Mbah Mun nggih fleksibel. Saraku wong alim-alim delok sistem pemerintahan cek republikan, cek mamlakah, kerajaan, cek sistem monarki itu rodok do fleksibel. Mergo masalah nasbul imam dalam mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah bi falaisa ruknan yu'taqad fiddini. Dadi kira usah ngotot nemen-nemen. Falatasi mongko aja melenceng sira. An amri sange urusane ad-din al-mubini kang jelas. Jadi sing ora rukun agama mbok aja mbok tenani nemen-nemen, ora termasuk rukun nek gegerem gak karuan. Biasa wae napa? Biasa wae. Nah, illa bi kufrin kecuali salah imam nganti kafir fambidan mongko buak sira ahdahu ing ahdal kafir. Fa wa mungguti Allah yakfina iku nyukupi sapa wa ing kita adahu ing kilarane imam utawa pemimpin wahdahu halis sijine Allah. Allah piyambak sing bakal menolong kita. Bi ghairi hadza kan saliyane kekafiran la yubahu ora oleh apa sarfuhu mecat imam. Wale salan ora ana sapa imam yuzalu den pecat sapa imam in uzila lamun ilang wa wasfuhu status sifate imam. Jadi misalnya ngene. Kowe milih bupati utawa milih gubernur. Pas mbok pilih iku nyuwun sewu gak zina, gak narkoba, gak korupsi. Paham ya? Ternyata di pertengahan jabat dia korupsi. Nah, itu kalau dalam kaidah sunnah tidak harus dipecat. Meskipun boleh, tapi tidak harus. Paham ya? Tidak harus. Karena apa yang mengharuskan dipecat kalau dosanya sampai kufur. Nah, asal ketika awal dia tidak seperti itu. Ya, tapi kalau dari awal seperti itu ya dari awal kamu nggak boleh milih, paham ya? Jadi misalnya ono wong terkenal korupsi, ya dari awal kamu nggak boleh milih. Tapi nak mbok pilih soleh pas proses soleh jebule tengah-tengah jabat korupsi. Itu dalam agama tidak harus yuzal ya, tidak harus yuzal. Apalagi nanti kalau di yuzal terjadi fitnah azimah, misalnya dia punya power yang kalau dipecat bikin huru hara, malah sebaiknya tidak usah dipecat. Mergo la imamun ghasyum khairun min fitnatin tadum. Eling apa? La imamun ghasyum khairun min fitnatin tadum. Karena mendongkel satu kepemimpinan yang melahirkan fitnah besar luwih apik atok toleransi meskipun dia fasik. Nah, mereka mau ada pemimpin koruptor misalnya, nak mbok pecat, dia ini gawe prahara atau gawe tragedi nasional. Tapi nak mbok barno paling banter mau korupsi, misalnya seperti itu. Tapi ya syukur-syukur ya agak usah korupsi. Tapi misalnya ini cerita, kan tentu kita mikir kondisi paling lebih buruk, apa? Lebih. Ya terutama ke bayangno model-model Timur Tengah. Timur Tengah kan gitu kan. Misalnya daerah-daerah tertentu ya Saddam Hussein lah dulu zaman cerita Saddam Hussein yang jangan semua Timur Tengah Saddam Hussein lah sudah yang contoh dulu Saddam Hussein kan menggulingkan pernah paman, akhirnya terjadi revolusi. Ketika Saddam mikir ya revolusi. Artinya gini, setiap satu pemimpin tidak ideal digulingkan kan melahirkan tragedi kayak Libya dulu. Orang kecewa dengan pemimpin sebelumnya. Dikudeta Pak Gaddafi kan. Pak Gaddafi dikudeta, terus akhirnya Libya sampai gak berbentuk negara sampai sekarang. Artinya kalau nuruti ideal, malah sebuah negara itu gak punya pemimpin. Mendingan korupsi lah, bengak-bengok lah, sementing dia pemimpin. Karena kalau digulingkan malah kelasnya tragedi apa? Tragedi. Tragedi. Mulai santri yang ngono, zaman akhir mondok kudu hafid khusyuk ngene-ngene. Iku masalahnya nek ora ngurusi ning pondok, iku malah ngegeng tok ndi-ndi. Ojo bandingno Imam Syafi'i ora zamane. Paham yo? Dadi gampangane nek ora mondok luwih ngeri. Tapi nek mondok aja bayangno ideal kok Imam Syafi'i, Imam Malik. Bocah kok ora wong zaman akhir kok bayangno ngono, wis keliru. Terus bapak elang bayangno ngono iku ya luwih keliru. Wong mbok eling turunane sapa? Wong bapake dhewe iku bapake lho maca juz amma ra iso. Bareng anake ra hafid ngamuk. Yo dekne dhewe latihan ngapal Al-Qur'an. Mana kula kepengin wali murid tau setor kula, ben ra nuntut anake nemen-nemen. Angger ra tau setor ya ngono iku. 4 tahun kok ra apal. Lah jenengan wis 60 tahun ra apal blas. Aneh-aneh. Nak bab iku aku bela santri, yakin bela santri. Oh nganti mati tak bela nak bab iku. Kadang wali murid ya ora tau diri yo. Karuan dekne ora iso maca kitab. Ya iya anak kula mun saged maca kitab ta ora. Padahal mondoke 7 tahun. Mun jenengan maca pesolatan. Ndek dia maca pesolatan Jibril ora iso, anake kon maca Muin apa gledek tanpa harokat. Aneh-aneh. Ngono jenenge ora tau diri yo. Kula nate guyon tak kenang tenan, guyon ilmiah. Kula nate sak ruangan. Hanya beracara umum, beracara umum sak ruangan. Sak ruangan ambek desane Pak Kures. Ada Habib Husain, ada Habib Ali. Habib Husain mertuane Mbak Najwa. Ono Habib Ali banyak pisan-pisane Pak Kures. Mau guyon tok pancen wis beracara guyon. Guyon paling menarik itu ada yang ajudan dulu teman akrabnya Gus Dur. Ketika Gus Dur presiden, ketika Gus Dur presiden. Guyon tok, Habib guyon. Jadi Mahathir Muhammad kan jadi PM itu umur 90 tahun. Huh? Singkat cerita ada seorang Malaysia diomongi mbek bapak ya. Anak ini ketika masih SMA. "Nak, belajar yang benar biar kamu pinter nanti jadi perdana menteri kayak Mahathir Muhammad." Anak ini akhirnya kuliah S1 doktor. Doktor sampai umur 30 tahun, 35 tahun dia sudah doktor. Bapaknya umur 60. Bapaknya umur, ternyata pas bapaknya umur 60, Mahathir Muhammad jadi perdana menteri umur 90 tahun. 90 tahun Mahathir jadi perdana menteri lagi kan. Kemarin kan perdana menteri tertua di dunia kan Mahathir. Makanya termasuk yang inspirasi Pak Ma'ruf Amin jabat itu mergo ono sing luwih tuwa. Anaknya gentenan, bapaknya itu, "Pak, belajar yang benar biar nanti kalau 90 tahun jadi PM gak Pak Mahathir." Bapak wah semanis. Karena masih mungkin kan? Bapak wis 60 tahun, wis watuk-watuk dikandani. "Pak, kalau jadi orang tua belajar yang benar, biar pas tua banget jadi perdana menteri kayak Pak Mahathir." Mergo dekne mangkel wis dokter, udah dokter gak jadi perdana menteri. Akhirnya diamuk Bapak itu. Paham ya, Pak? Bang to. Kadang-kadang wali murid kudu dikandani, gak ngono mau targetnya berlebihan. Kudu tobat wong ora usah ngono, wis pokoke. Ya nak target ya oleh, ambisi ya oleh, tapi ya ngoco le. Zaman akhir anake karepe ya mondok, ya lanyah, ya bener, ya saleh. Ya wis jenengan Pak sing mondok kono, pokoke berlebihan ngono. Tapi sing ngomong aja kowe, nek sing ngomong dosa sok ladab. Aku kiyaine sing ngomong, nek macen berlebihan targete. Aneh-aneh wae, napa? Aneh-aneh. Masalah pemimpin ya padha. Wong pemimpin zaman akhir wong ora nabi kok ya pemimpin, ya saleh, ya sayang rakyat, ora tau salah. Ki iku gawe syarat bupati, ta syarat dadi nabi? Ayo takok. Paham? Aku penting pemimpin soleh, ora tau salah, peduli. Ya kowe gawe syarat dadi bupati apa syarat dadi? Nah dadi bupati wis pokoke asal umume wong ngene ora usah berlebihan. Mulane nek kita di sana piye ora oleh dipecat asal salah ora nganti kafir. Maksudnya itu terutama tadi ukurannya apa? Kalau dipecat malah terjadi praha. Ya terutama kak cerita di Libya itu. Orang dulu kan ketika bayangkan golekan Saddam kan urusan selesai karena Saddam Hussein dianggap oleh musuhnya sangat biadab. Setelah digolengkan ternyata revolusi sampai sekarang Irak tuh nggak berbentuk sebagai negara. Rata-rata kan gitu kan, kepenggulingan pemimpin rata-rata Pak, kayak yang Syria kan, orang kecewa dengan Bashar Assad mau digolengkan. Bashar Assad nggak mau. Makanya kan Syria sampai sekarang kan nggak berbentuk negara saking kreditnya. Beda andai kan ya sudah seperti itulah, nggak usah dijelaskan panjang lebar. Walhasil mau kula ini nerangno kenapa akidah ahli sunnah seperti ini, illa bi kufrin fambidanna ahdahu fa wa yakfina adzahu wahdahu bi ghairi hada la yubahu sorfuhu wa laysa yu'zal in uzila wasfuhu. Jadi kalau ada salah-salah yang selain kafir, apalagi salah itu bisa dimaafkan atau salah itu lebih ringan ketimbang kalau ada revolusi chaos, maka kita harus menoleransi. Mulane wa hadza ma'ali ahli sunnah wal jamaah kama alihil qaidah yuktafaru fid dawam ma la yuktafaru fil ibtida. Nah iki dalil Mbah Mun al imamul ghasyum khairun min fitnatin tadum. Imam sing lacut utawa pemimpin sing yacut, sing fasik luwih apik timbang fitnah berkepanjangan. Elinge napa? Al imamul ghasyum khairun min fitnatin tadum. Bahwa imam fasik wis fasik-fasik sithik iku luwih gampang kita toleransi timbang nak digolengno jadi praha. Ini contoh paling gampang Syria sama Libya. Itu kayak apa orang merindukan pemimpin adil, bareng digolengno sing fasik malah terjadi chaos. Chaos terus panjang. Sama alhamdulillah kita dadi ahli sunnah napa wal jamaah sing duwe faham apa al imamul ghasyum khairun min fitnatin tadum. Ya maulah misalnya gede bojo cerewet ngene-ngene wae sabari wae. Luwih lara status duda wis dah ngandel. Kowe pegatan. Terus meneh wong pegatan dititeni lho mek rondo-rondo. Iki dhisik di bojo ayu, cerewete dipegat. Sampeyan aku nang dikonokno. Kan terus ribet kan? Akhire wong terus trauma, mbek raimu trauma. Mergo apa meneh pegatan ping pindho, ping telu wong kan ya padha wong wedok kok sering dipegat sing lanang. Wong liya ape ngawin kan yo mikir. Kabeh wong lanang ora kuat. Ya tapi nek kowe sabar, kan paling banter mau diujar-ujari tok. Tapi metu-metu kan gagah, di bojo duwe, anak pira? 5. Padahal sering tukaran anak dia anak, itulah istimewanya kami. Ala keren kan? Tukaran terus tapi anake wae. Wan jos apa? Jos. Wes termasuk keajaiban dunia kan malah keren. Paham ya? Dadi wong yo mikir sing luwih ekstrem. Ya padha kowe endi? Atuk Joko tuwa asal untuk bojo asal wedok. Ya atuk untuk bojo asal wedok. Timbang golek ideal akhirnya ra entuk. Sing ideal ora gelem mbek kowe kan akhirnya ribet. Aku golek bojo sing nasab, Gus, sing pinter, sing hafidhah, sing qanaah, sing ayu. Ya ora ono, umpama ono ya ora gelem mbek kowe kan. Lah akhirnya piye ya tok rabi asal wedok. Kan terus gagah, payu, payu ngawur. Ya cuma ora ayo aja resepsi, mari wong dosa mo. Iya kan? Waduh eleke resepsi agar wong delok ngenyek, agar wong delok ngenyek. Ah mari dosa, ora ngono mari dosa. Mari wong komen ya, wah. Komen. Dadi ribet. Biasa wae wae rabi rabi, supaya mati sok ya mati. Ora usah undang-undang kanca ya mati ya mati. Sing wae kaya mlebu neraka ya mlebu, sing kok wae swarga ya swarga. Ngene swarga malah lali kanca, saking widadari malah ra buta kanca. Nah, yang di bojone donya wae elek cerewet ning swarga di widadari akeh, malah lali apa? Kanca. Ning neraka tambah lali siksa.